janji karya masuki sakungkure aja lali asreng kirim warna eman-eman yang dikok yang kau nganti digawe kuciwa batin kula boten trima yen sliramu dipun sia-sia mongsa batin kula boten trima yen sliramu mung sia-sia ing busana namung kesempatan aktor panglipur sareng kalian Gusti Palaras kadang-kadang kula sak pojok meja paring panglipur dengan kedukas pramila lumantar kawula nyuwun abdi sampun pangaksami konjuk maliki timateng kata-kata panitia sembah nuwun dan juga dewa yang terkait yang telah menghadirkan kami paring lelipur mateng pengunjung Panti Manis. Kati pangajiab Mugio Rahayu yang sampai lagi nuwun matur nuwun terima kasih atas kebersamaan panjenengan bersama Mustiko Ayu Production.